Siapa dong? Siap. Jangan jauh. Lebong layangan udah. Ayo. Hai, Rono. Layangannya, guys. Ayo, coba. Coba. Ayo, cepetan, aku kariannya. Ayo, aku kariannya, wae. Oh, gak bisa ya. Aduh. Tekan dah. Ora. Aduh. Ki dibalang wae tik ki. Ya wes. Waduh, wang ajar. Woi mau ya sing balang. Gua mau ya balang kau. Ayo. Cepetan. Ayo kok. Kabur, weh. Bocah. Mainnya. Gua doge. Tuh. Kailangan nonton Pak Bejo. Iki kampe londone. Ngopo? Kuwi njowo layangan. Kono engko baleke. Ya. Suwi-suwi. Ya. Wong turu wae kok barang. Aduh. Jam ngarit iki. Ngacik. Kayak gatel tekan kene. Waduh. Piye sutol kowe nggowo nek Wis nyeleh kok mang. Malah nyilakani. Walah, jong yo. Ngampurane, Den. Sekarang judang. Kowe nek udu anake Paimen wis dadi rese ya. Kae nanti. Layangan nanti. Kae nang Wetisang. Tulung apa deh, coba Tulung. Mesti ditulung ke di sini. Kon lah. Wong milakani. Tolong deh. Ya.
Dasar tak. Paimin. Anakmu ki piye koyo ngene iki? Dhisik ki bapakmu ki kanca kental aku. Endi layangane? Kae. Endi? Hah? Kae. Hei. Munggah, luar kowe. Ya. Iki Apa? Sekali. tulungi rene kok. Yorat. Ah, mana ora? Ora. Ah, kotor. Terus terus. Ya. Oh, tamu ana. Kali ge, ndak bro. Ya. Cep. Paimin. Bocah koyo bapake persis kok ah. Kali lho. Ah. Wes. Malah lu nanti gue, hah? Dia kok ngilang? Alah. Dan bocah kurang ajar malah hilang. Awas sih engko nek ketemu. Lelek gua yo. Yo. Layanganku teman sang ning Mas Getang, arek didopok gatong. Oh, kayak pecicilan ning. Ayo parani. Yo. Wah, mayan layangan. Woi, Waduh, balik ke layangane ponakanku. kilo kemeneh ya. Di. Kok cepet banget le ngilang kayak anak belis. Nanti yo. Sekarang le anak belis. Ini buriku ya ora ono. Yo, bali wae yo. Bali, bali.